Apa, Dek? Kayak pengen ngomong apa? Es krim. Apa itu bahasa es krim? Enggak duit apa? Emang kalian punya uang? Nanti disimpan berapa? Oh, sing kemarin dikasih orang 50.000 kui. Terus sampai begitu bes? Es krimnya mau moyo apa sih sini? Mixu ya? Mixu. Berapa mau beli no berah? Tenan? Berapa mau beli no? Tenan? Ya wes, aku tak mandi sih ya. Ya, tak iso sampai keringetnya kok ngono kenapa? Ya naik motor. Duwe motor, pakai motor. Engko kuwi anan yo montore 2. Engko adik salah satune mbek nek Salwa gelem melok ya tak jajal Dik Salwa tak hubungane gelem melok ora. Soalnya emang wonge cik turu. Magrib guys iki. Mbak Rama mandi sik ya. Ganti baju ya, podonan. Sing apik, sing rapi. Ada cuci mukanya adik. Cuci mukanya. Nah, cuci muka sik. Ayo ganti baju oh. Atau yang lah gak apa. Guys, kajak ning gone es krim Sleman iki cek warung. Aku ora pengen klambing deh. Niki aminti. Ya Allah, klambing kok ini. Tanya mama. Tanya mama. Sing pokoknya sing lentur ah. Sing kok bane karet iku oke. Iki. Oh, kuwi. Ya wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Walah, Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya Allah, Gusti assalamualaikum. Semakin kita banyak salam itu menebarkan kebaikan. Walaupun kita salam 5 kali juga nggak apa-apa. Oh, ngono iki hari ini. Iki podoe dilapi yo. Kampung. Apa ngono kampung lah setelah upemu ngengkeng rasane helman. Helm Dek. Helm dinggo. Ditukokno helm. Gage cepetan dibuka. Kuwi sesuk dienggo omah tikus kowe. Sesuk dienggo omah tikus. Ya Allah desroh yo kan bar magrib ngantek barisa. Ayo. Kalau pujiannya wis manu la ilaha illallah. Wis mewakili. Piye jere? Oh, mendhet helm. Ana sampeyan ambil helm. Pinjam helm opo piye? Helm piye iki? Ini gurih padhae. Lah kan helm Mbak ireng kae ke helm Mbak. Ireng kae ke helm. Sama nek gelem helman tak kudu ngisak lo tenan. Kemana-mana itu harus pakai helm. Tidak boleh begitu. Lah wong diadai nek gak ontroh. Sesungguhnya manusia sabar yang selalu menggunakan helm putih. Empok. Rapi. Yo iki ape ning ndi sajane iki? Kelompok pencapir iki ape ning ndi? Kelompok pencari. Kelompok pencapir apa kelompok pencari? Lampir. Ndang goyo. Ngene omangku nembi. Aku bukan nyoteng piye. Mbak tadi cetekno, Mbak. Garang.
Orang gedek-gedek lah ndase di helmi. Udah ku ki ngelu helman ra ora. Dumpun helman ilang lu nih. Apa masih lah nyut lu sare. Pas kan be loro terus. Ya Allah. Aku dhewean kok. Gue yang ngajak kowe nggo apa, Dik? Ning ngene ya opo? Tapi yang setengah. Gak apa-apa medisis. Saya penting kok ora begagah ya ora apa-apa. Piye, Pak? Goblok, wae maju ora tak kenal wae. Ya Allah. Ya Gusti Allah. Macam nek iso. Ya kok apa apa ya? Saking semangatnya keliwat kuwi sampean. Ya ki, wes iki. Jane ya tuku sing ana diamantar sing sebelah kene ya nek panggone neh niku ya. Ya lho kuwi nganu apa ngelasno nggone Mas Nur. Adem kayak kanan kiri. Heeh, koyo nek ngangkat galon iki lho. Wis ngono ki. Nek kaya atok ning ngejak upin-ipin ning gone. Nek kayak samping kanan sampai kiri. Kerenjang ora apa-apa. Kerenjange kalau nggo ngangkut pari kae kenek. Wis gojok. Ya wes ngono ya. Iya. Oke guys, sudah sampai. Adek, makasih. Ini ditraktir Yoyo sama Yaya tahu. Ditraktir Yoyo sama Yaya. Dia habis dapat rezeki 100.000 dari hamba Allah, terus dibeli mbak-mbaknya, mbak mamanya dibeli es krim. Iya, yes ya, dimaam dek. Tadi maam. Kasih ya adek ya. Iya. Ini adek sing pink apa nek ngarani guys, pink apa? Pink peach ya. Terus mari ngono sing Yoyo iku adalah apa nek nguroni Ochoko Lucky Sundae, Salwa, Yellow, Peach. Terus mama ini pesen yang boba sundae karena mama I like it boba. Mama keluar dari kombongan biar tidak stres. Makan apa jenenge, makan es krim dulu kita guys. Ini terus aku sebenarnya nek make sure iku sebenarnya suka sing apa nek ngarani pakai Yoyo tapi enek ekstra tambahan topping ngono ki lho. Tapi emang ala wis gak usah. Wis anake ae. Ditraktir Yaya Yoyo guys. Terus apane sih diangel dipangan? Bobane untukmu ra iso ngangel-ngangel. Astagfirullahaladzim. Dia iki jelek boba. Terus mari ngono saiki gak iso mangan. Dah bobane piye tak godhog teko mleh. Tak dadi bubur. Mah kok yo aneh-aneh. Teman-teman ingat sendok go muleh. Kuwi gawe bakso. Yo, kuwi sendok ternyaman gawe bakso adalah sendok mixu. Memang gimana kalau kita beli makan ini tidak peluang. Hah? Ini juga penyetan. Yo gak apa-apa iki mamsek kok ben enak kok. Yo balik lawan. Ora wis aman. Kok yo Dek yo. Enak. Makasih ya, Dek. Semoga Adek nanti mendapatkan rezeki lagi. Enggak, maksudnya Adek rezekinya nambah banyak nanti gitu ya. Semoga Adek sukses selalu. Ya pintar. Enak. Masya Allah. Empuk. Jadi atos. Kenyal. Takon juga salah warung atau dipangan. Walah, bocahku ya langsung masak menake. Ciblok Awas, pelan-pelan. Pelan-pelan. Yaya mau enggak itu bobane? Mau yuk kasih no Yaya. Nah, kasinin Yaya. Ambil Dek. Nah, gitu. Sharing, berbagi, nggak boleh pelit sama sesama manusia.
Ini guys, kita lagi di Big Show. Tak jalan nek pengen roh wae, ora satu tangan. Nah, desa dikunyah ditelan. Nyeblo ta iki. Kayak gini kok lewat terus. Nama kan dhewe. Astagfirullahaladzim. Terus guys, biar pada makan. Tapi kan mama kan emang requestnya kan adalah coklat. Akhirnya Coklat tak pikir bukan coklat gini. kira-kira coklat kono kuwi mama. Negone kae lho Mbak Har. 5.000. Kok iso aneh-aneh ae. Oh, biasa seger ya? Aku pernah punya baju seperti itu. Oh, alah yo wis oh. Ganti topik. Tapi wis tak enggak aku isi. Seger yo, enak yo. Nyamungan di bagian Iya, lali nek pikirnya ning kene. Iki dadi kan ketok iki anyar guys, sing beach kuwi. Nah, terus aku pengen jajal. Aku soalnya yo seneng beach. Kok men beach olahan iki aku seneng. Tapi aku kurang tahu jajal sing beach buah yo. Pak aku yo penasaran jane tapi koyo ya wis lah soalnya nek tuh mau ning supermarket kuwi lah pokok. Karena apa? Aku tidak Apa? dingin. Makanya anu kedinginan apa jenenge mama tahu jajal peach buah gak mah buah peach tahu enak seger malan strawberry mang di anu ni strawberry mau jane aneh Iya, pengen lah bobane aku ora doyan bobane. emang enak peach buah peach Mang Oh. tahu strawberry mas. mau Strawberry. Australian strawberry kayak enak. aku gak patek seneng nih Mas Teh tak biasanya strawberry kan ono ku ya, kita seger loh. enak strawberry nih Strawberry asli. Strawberry sing mana kan biasanya bidu-biduan kan rasane perisane kan Bidu-biduan. apa strawberry di tangga sebelah kan rasanya iya ngono. apa ya wes ganti topik Itu juga ciri khasnya masing-masing. ngono Tangga berarti sebelah saat ini maka di sini Mm-mm. maksudku. kan memiliki ciri khas masing-masing dan Karena aku mah gak pengen strawberry karena pengen ada setahun jajal strawberry ku rasane. No. Ya wes ngono kan? Saya guys makan dulu guys. wes wih lanjut nasi goreng karena Yoyo pengen nasi goreng yo dan seperti biasa nasi gorengnya sing ning Buntung ngene iki Metropolitan. yo Metropolitan. Terima kasih nggih. Iki sosis yang pedes, iki sosis yang gak pedes. Yoyo nama iki sing nyaya yo padha nasi goreng. Anu nasi goreng apa jenenge sosis. Nah, ini Mbak Repa. Menunya Mbak Repa beda sih. Penake ning kene iki nek pengen penyetan yo ning sampinge pengen nasi goreng yo ning kene. Delok no. Oh my god. Sambelnya ada yang hijau, ada Ada sing yang hijau, ada sing abang. Wow. Ayamnya gede. Baleni. Tak wet ki marai peteng nih. Wis lah yo gak usah tak wet yo guys yo nek gak ketok yo wis. Delok sing ketok. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita makan ya guys. Aku makan dulu ya. Nah, ayo. Iki wis nang kaki iki ruwabe guys. Uduk. Jadi iso milih uduk napa mboten ngono. Bismillah. Uduk. Kenapa enggak ngomong? Kata ngomong pas ini. Itu WC ya, Mbak? Jane ngono kuwi. Jane ngono kuwi. Pertama apa? Kalian memilih ini asik kan begini goreng iki kan asik cocok goreng iki. Kalau sebenarnya mbah goreng ini. Kayak iki kene gak roh yo Mbak yo nek ning kene ternyata yo enek penyetan. Terus aku kayak iki pas kowe loro ketok ya pas kowe loro. Iya, pas kowe loro. Orang kene iki
dodolan ning kene. Iki desa apa rene gunane. Kene lo pas dodolan ning kene lo, tukune ning sego goreng. Tuku ning kene mbek iyo yo mbek ayah ya, Pak. Ya ya. Mbek ayah ya. Nah, aku Nek penyataan. Yo rene mbek iki masarke ku ning kono kok. Berarti pas gak buka. Iya. Kumpul kok. Yo mek iki nol kok. Ya berarti pas gak buka. Heeh. Yo berarti kan makanya aku ngomong diri penyataan. Nah, aku pertama kali rene ya pas kuwi loro kuwi terus dikon golek mangan. Iki mamah mawut. Delok mah. Mawut. Segone mawut sing mangan. Sing mangan mumet. Umet. Mangan berawut. Mumet Kak. Jadi iki malam apa aja nih? Dalam sosok Kliwon. Oh, apal men. Dukun kan? Dukun. Mantan dukun. Woi, beranak pinak. Beranak dalam kubur. Iki tapi cepu saiki rame terus kok. Gak enak sepine. Balane rame. Atiku sepi. Ini kayaknya rame ya. Ini tambah romo jam 9 wis enak menungso. Ning kene malah enek sing Semakin ke heeh. semakin rame. Malah enek setengah rolas lagi buka iya enek mah. Karena ki 11.30 lagi buka. Heeh, jadi rame gini. jadi cara mana lesu bengi-bengi langsung gas, karek ngegas terus entuk. Nah, suka cari ngene ning mulo. Bebas. Alay-alay Saya kowe. bertanya padamu ning suwi tak takokno kowe. Tapi harus dijawab ya. Dengan jujur. Tapi pas mas gorengnya udah sompale pas. Mah kae iki mas kok goreng iki kene mas. Dene gak kae lho ning kono kae sing ning warung pink sing malah diparani mama. Bengi-bengi. Nah, kuwi iya ning kono. Kuwi mas kok goreng ya. Tapi pas dia kan suara ketok. Iya jadi tutupi sok misterius kono kuwi. Aku kan gak. Agak misterius. Kirain ning di tak delok. Gak kena apa. Sampai rampung ah. Heeh. Aku penasaran pengen roh rumane. Mek suarane blok kok. Iya. Ning ngomong ya iki blok kok dekne sing mana ngomong ya ora ngono tok. Dan sing iki ya ping sing nanang wis kaya muak ngono. Kita dhewean. Iya. Jadi aku kesana kayak ya Allah. Mbah ngene omah kata apa gini. Ya mak ki ya bakku ben gak pedesan. Kacani anakku. Pedesan parah. Mah pedesan parah mah. Wah, aku ra ndelok tekan pedes-pedesan. Emang zaman mama? Tapi lucu tidak jawabnya ada. Belum dijawab, Pan. Siapa? Wis sih. Mah iku loh. Asale uang kan. Ini sudah Ya berbalik. gak usah dibahas, wis pacare wong. Beda kata. Heeh. Enggak apa-apa. Adalah orang memandang rendah kata kita, yang penting kita tidak merasa direndahkan. Wes. Ngeri ngono, Bos. Iya. Karena kan kita tidak minta-minta pada mereka. Heeh. Tidak minta makan mereka. Iya, Baik. benar sekali. Langsung makan cari-cari sendiri. Iya. Makan. Gak pernah. Gak usah sok imut, gak ada pacaran neng kene. Sejak kapan aku punya pacar? Sejak ada yang mengechat. Alah, Bo. Ini masalah jajannya. Jadi kene mangan selang gitu kumiksu. Iya. Ngomong ah. Pak, mak. Bener lagi. Warung tengah. Ya Allah ya. Nah, iki nek yo tuh loh. Kadang-kadang seperempat gitu. Mami diri lah kok kok. Pokoknya enggak kosong. Nek yo gaspol. Dangan-dangan ini. Guys yo iki. Tapi yang Heeh. Sok ngenteni 20 detik, Kas. Wes guys, iki Pokemon menune seperti biasa ya nek aku suwun. Iya Allah, iki sapa iki bae sapa sing sini. PM, ya makasih ya. Aku seneng acar. Acar neh. Makasih. Ya Allah, untuk papat acar. Makasih lo ya. Yes guys, bye bye.
Tak mami sih. Keluarkan. Wes mulu-mulu. Mele. Wes gak kuat. Gak kuat. Salwa makan guys. Laporan untuk Salwa makan. Gantek tapi. Memang separuhnya dikira mama. Kan gawe-gawe nih. Ki rasa gawe-gawe deh. Jadi dia lagi diet dah. Jadi dia gak kuat. Nah, nih. Oh my god. Guys, terima kasih sekian dulu kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.